Iku sak nyatane goncang Ketik prabawan abri sosok terus manjur kawulan Kujuwa manis Botoki Pongo sumeblak sumaring dwangarko hanya roti siraping pendapi ageng negari Dwarawati ya negara Dwaraka winangun joglo sesirapan sinangga saka reksa balian kirutiran lumi gadung ingkang rinenggo gegodhongan kang katingali joro-joro kang tuwuh aning kanan kiri pendapi satemah katingal asri sememeng pangakilan nalika Samana Sang Naka Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna lenggah mungguing dampar benda pinanggit babut prangot dari sebarang sari-sari gondo widon sajebat kasturi ingkang arum mangambar kangge prabeng panguwakan begambar blabar Pranayaka kang samya marak sedo katingal suwaning Senopati Dwarawati Raden Setyaki ya Raden Sencaki ya Bima Kunting ingkang katingal ngantungaken junggune ingkang karma sambunging muri swaning Rekyana Patih Udawa ingkang tansah kendhangan sabdaning Sri Mahanata kagiat kaguru kasan dewi mulat prataning buta ngastina Pandhita Durna Hirsi Kunggayana mangkono lempu jeling pangandika Sang Nata ingkang derek kaya sing lisan
mengremu Sordeyang pratangga pati mawan sedang hangga ning haldoko manampak hunere mawas reping sarira langsung semadi luwih muga ngayom ana panjenengane Sukmata Ndwarawati kula nuwun dereng dangu sakraipun Bapa Penemban Durna makaning pendhapi ageng dari Ndwarawati ingkang putra ngaturaken pasegan pangokrani mugi kunjuk sandhap pepadanipun Bapa Penemban ing Suka Lima Bapa Penemban semua wedung dhuwur ana dadi alas-alas dadi pun ndugret menyan-menyan lho iki ya anak Prabu Ndwarawati anak Prabu Sri Bathara Tresna awit donga pamuji menika anak Prabu Ndwarawati kali Sindru Beta nggihipun kang Bapa Marang Abyantara semanten ing negari Ndwarawati mongko bombo merem raos sing manah ewadene Anggir Narayana ngaturaken sungkem mangabekti kunjung mring Bapa ing Suka Lima boten langkung puja pangestunipun kang Bapa tumandua dhateng anak Prabu Ndwarawati. Ngomong inggih Bapa Penemban. Puja pangestunipun kang rementas sampun kula tampi. Kula kalungaken jangga kapethek ing Pranaja rumeket ing Mardaya. Mugi aminduhana bagya kayuwanen. Boten langkung ngaturi pinarak lenggah ingkang prayogi Bapa Penemban. Semenipun sampun boten kirang sita manah nggih kula lenggahan marang Abyantara mapan wonten negari Ndwarawati mriki nggih. Yayi Sencaki wonten dawuh Prabu Singadi ora ngaturke sungkem mangabekti kunjuk mring Bapa Penemban Durna nyuwun duka ingkang kathah eman-eman lambe kula tak ngaturke sungkem mangabekti marang pendhita sing lagi teka Kakang Udawa ya ora ngaturke bekti nuwun sewu kula nderek Dimas Setyaki lamun Dimas Setyaki mboten kula nggih mboten wonten mawon awit kula menika ngrumangsani paling penak manut kancane liyane madang melu madang liyane ngopi melu ngopi ngoten mawon yen Dimas Setyaki mboten kula nggih mboten yen Dimas Setyaki obo kula nggih melu obo ngoten ya yen kaya mangkono penak manggon mulung nggih wong mangke Bapa Penemban jalur Gunung Kadingaren iki wadene Bapa Penemban Durna Parang pun tergari Ndwarawati. Daya gatine karsa swawi kuaturi babar kuaturi kedar keng putra Ndwarawati ngampungaken jonggo niki ngangkeng karma Penemban. Nuwun sewu nggih Kang Prabu Kresna. Purwa Madya Wusana semedang kula datang karpet. Mbok menawi wonten pentan-pentunipun anggen kula matur wonten Kang Sampun Kang Prabu kula niku ageng samudra pangancani. Inggih, boten dados sahabat Bapa Penemban. Ngeten. Lha sapa blakotan terus terang suwan kula menika minangka duta agung saking negari Ngastina, dutanipun anak Prabu Duryudana. Menapa kalenggan samangke
Angger Narayana Angger Kresna niku mboten mireng kabar babakan kahanan negari Ngastina sakniki nggih. Lho, Ngastina kenging menapa? Nuwun sewu Bapak Pemban. Kula malah babar pisan mboten mangertos kahanan negari Ngastina sakniki menika wonten lampahan menapa. Oh, pripun nggih. Dinten sakniki negari Ngastina menika nanjang pagebluk. Banjir bandang. Monggo nyatanipun banjir bandang ing mapan wonten negari Ngastina menika ngahanani panggisanganing para kawula dasih menika sami bingung bilulungan. Omah-omah ijo kantun banjir. Satemah mboten wonten pakaryan mung jagake sumbangan kiwa tengen. Monggo jejeripun anak Prabu Duryudana menika minangka ratu. Jare ratu niku kudu iso gawe tenteng aja nganti gawe tintrin. Kahanan pagebluk ing mapan wonten negari Ngastina kala wau anjalari bingung bilulungan Prabu Duryudana satemah manjing sanggar pamelengan. Ning ngatanipun nggih pun manjing sanggar pamelengan nyuwun wangsit ing dewa nggih boten entuk wangsit napa-napa. Suwung ora kasil nggihipun tapa Angger Duryudana menika. Oh, mekaten nggih. Rahayunipun anak Prabu Duryudana menika nggadahi kula. Tujune kok duweni Begawan Durna. Kan? Wah, sana Prabu Duryudana niku mboten entuk wangsit saking dewa. Daya-daya Begawan Durna nyumet dupa manjing sanggar pamelengan. Sabiyantu dhateng Prabu Duryudana mesti menados makaten. Yen brahmana liyane pendhita-pendhita liyane niku semedi paling ora kudu sewengi, gedene 2 wengi 3 wengi. Ning kok saya mboten ateges umuk niku mboten. Begawan Durna niku nyebut dupa lagi mang menit. Niku dewa pun teka marani teng sanggar pamelengan kula. Mekaten Bapak Penemban. Nggih. Titikanipun menapa wonten dene Jawata rawuh wonten sanggar pamelenganipun Bapak Penemban Durna. Lho, kula niku wong tuwa kanggo ilmu titen. Kula nyumet dupa 6 menit dumadan wonten swara. Wong wilaheng. Titahulun nggih Bagus Durna. Mun kula titeni anggere tembungane nggih wong wilaheng niku mesine dewa. Teng pundi wong wilaheng. Mekaten Bapak Penemban. Nggih. Ora enek kok tukang parkir wong wilaheng niku ndang-ndang. Mesti wong wilaheng niku dewa. Lha nek titahulun nggih Bagus Durna. Mergo dewa niku ngerti sejarahe Begawan Durna. Nalika jaman Kumbayana kula niku bagus-baguse wong sak desa. Mekaten. Nggih. Titahulun nggih Bagus Durna. Jeneng kita Hawiya bingung ing tias. Tias niku tegese manah ati. Ngoten. Nggih. Jeneng kita Hawiya bingung ing tias. Kanggo merantasing karya. Merantasing dewa niku merantasing. Merantas ing digabung dewa-dewa niku senengane disingkat-singkat kok. Mekaten. Nggih. Jeneng kita kanggo nyirep wujuding pagebluk kang mapan ana negara Ngastina kudu suwayang Dwarawati ngampil pusaka Dwarawati kang aran Kembang Wijaya Kusuma. Geragak kula kaget. Juga ragen kula tapa brata. Dewanipun tasih lenggah. Pun mboten gelem kamanung sandhewa niku. Kula melek Pak Geragak dewanipun jrandal. Mundur. Grumyang. Ya kok grumyang mabur melih ngundul seng. Lajeng kula matur wonten sampun Prabu Duryudana mekaten nggih sapunipun kula mangsa semedi kan Bapak Sukalipun antuk pangsiting dewa Ngastina badhe manggih kalih ing Rubenda. Sirep wujuding pagebluk menawi dipun sarak-saranani wujudipun Kembang Wijaya Kusuma. Mila Bapak Penemban Durna rawuh wonten Dwarawati menika badhe ngampil Kembang Wijaya Kusuma. Cacak syukur badhe nggih Kresna sampun tanggap ing sasmita. Penemban mboten jawab ya. Sekar Wijaya Kusuma menika pusaka Dwarawati. Sampun ngerti sing ngarani pusaka Ngalengka niku sinten?
Mbak Mijo Kusuma menika mapanipun wonten ing negari Ndorowati mriki. Pirasane menika? Kula suwun nulungi penggalian Prabu Ndorowati. Kepareng Sekar Mijo Kusuma dipun nulungaken dhateng ing Bapa Sukalima daya-daya minangka syarat srana minangka sirping pagebluk ingkang mapan wonten negari Ngastina menika nggih. Idem jroning pasowanan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Alendrakama mangun kamangan lerusing duka cipta berbudi mantana raras dereng dangu nyumbal pangandika Nalendra Ndorowati dalah pendhita saka lima nyinang dereng abang ngeco dereng ambles Bathara kasarupe dereng jawi suwaning satrandu Gumbala Raden Antasena kaya kagiat kang samya mulat mangkono Hyai Murwadohe kanca yapyana dawuh minggir dalan aku sing sowan ora sing ora sangampun mring diatan kepadan ingsun kasang saya ing turido kula nuwun Pak Dresna aja kaget aku anak lanang Antasena sing sowan ana Pendhapa Ndorowati sembah sungkemku ujug ana ngarsaning Pak Dresna ditampa ya Pakde bocah bagus Antasena ya wis tak tampa ki bos padha-padha
penak wae nggonmu lenggah. Iya. Bareng aku suwan rene semune pendapane Pak Dikresna kok anyar. Pendopo kok apike kaya ngene. Piye. Ompake wae saka tunggak kayu jati. Bareng nyawang pendopo iki terus nyawang pendopoku kok kaya dadi gazebo nggonku kae. Nggonku kowe toko cilik gazebo terus dasare cor. Wis. Wah, melu seneng, melu kepek eyong ya Pakde. Iya ya ger apa seno. Kok dayoh pirang-pirang iki. Heeh, ndak seno aku Mbahmu Durna. Oh, padha becik sak suwenmu nang Dorawati kene ya ger kabagus. Antasena. Weh, si Mbah Durna iki. Heeh. Ya pangestune si Mbah Durna kali sing ngurip beda sungkemku basaku kunjuk, Mbah. Heeh, wis tak tampa. Melu bunga, putuku lanang Antasena ketemu ana kene, mbahmu melu marem, mbahmu melu seneng. Suwe ra tau suwanyan saka limo mbok pisan-pisan mampir. Mampir ana gubuke mbahmu saka limo. Aku ki mau jane ya lewat ngarep daleme si Mbah Durna. Lah kok ora mampir? Lah sampean ora ning dalem. Sing ning omah kok si Mbah Putri ning gedhokan karo gayem dedak karo suket. Mbahmu pancen tak latih mangane gur suket karo dedak kaya ngono kuwi. Dadi kaya ngono kuwi.